Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para kiai, linangkung panjenenganipun Bapak Kyai Haji Saiful Widodo sinaosa dereng rawuh estu ingkang kita ajeng-ajeng rawuhipun, ingkang tansah kita hormati, kita mulyakaken, adalah ingkang tansah kita cadhong barokah doa manfaat ilmu saha fatwanipun. Panjenenganipun Simbah Kyai Kabul Mustaqim, panjenenganipun Bapak Kyai Nur Alim, adalah sedaya keluargi, sedaya ingkang kita hormati, kita mulyakaken, adalah ingkang tansah kita cadhong barokah doa manfaat ilmunipun. Boten kesupen dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Jailani, ugi ingkang tansah kita hormati, kita mulyakaken, ingkang tansah kita cadhong barokah doa manfaat ilmunipun ugi para kiai, imam masjid, imam mushola, guru ngaos wonten ing Ketangi, sedaya ingkang kita hormati, kita mulyakaken, ugi ingkang kita cadhong barokah doa manfaat ilmunipun. Sesepuh dalah ingkang kasepuhan linangkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa adalah perangkatipun, sedaya ingkang tansah kita hormati, para wali santri putra maupun putri TPG Api Al Ikhlas, sedaya ingkang kita hormati, kita mulyakaken, adik-adik santri linangkung ingkang khatmil Quran wonten ing wekdal siang menika, sedaya ingkang tansah kita hormati, kita tresnani lan kita banggaaken, para rawuh samudayanipun kakung Sumawana Putri, sedaya ingkang tansah kita hormati, kita mulyakaken, lan ingkang insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun monggo sesarengan kita unjukaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Redine wonten ing wekdal menika kita sedaya kalian Gusti Allah estu tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan, karahmatan, taufik, hidayah saha inayahipun, sehingga wonten ing wekdal menika kita sedaya kalian Gusti Allah estu tasih dipun keparengaken sesarengan kempal bermuwajahah, bermujalasah, sareng-sareng kita
nyadong barokah khatmil Quran wonten ing siang menika estu kanthi boten manggihaken alangan setunggalipun punapa pramila kesyukuran sesarengan kita ikraraken kanthi wausan tahmid bilisan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat dan salamipun Allah mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun wiwit wonten ing alam dunya punika linangkung binjang wonten ing alam akhirah. Mugi-mugi kita sedaya estu kagolongaken umatipun ingkang pikantuk syafaatipun. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah sing ditunggu-tunggu pun rawuh ngaturi sugeng panjenenganipun Bapak Kyai Saiful Widodo. Pun nggih kula teraske riyin nggih. Napa ajeng mirengake nika riyin. Pancen niku gek mangsane lewat nggih ben lewat, ngoten nggih. Pun nggih, pun dipateni nika punan. Wis. Alhamdulillah kita nderek bingah sanget TPQ Al Ikhlas Ketangi ketawis tambah tahun tambah ngrembaka. Amin Allahumma amin. Mbok menawi menika leres-leres saking anggenipun kita sedaya khususipun saking panjenenganipun Bapak Kabul Mustaqim paling boten saben taun ngleksanakaken tasyakuran. Terus kados dawuhipun Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Menawi kita kalian Gusti Allah dipun paringi kenikmatan teras kersa mensyukuri kados dene acara ngaten punika Gusti Allah anggenipun janjiaken ingsun Gusti Allah bakal nambahi kenikmatane. Amin Allahumma amin. Lah mugi-mugi kanthi tasyakuran menika TPQ Al Ikhlas Ketangi tambah ngrembaka, tambah saged ngasilaken lari-lari ingkang sami ngaos hasil ngilmu ingkang mangfangat lan barokah. Amin Allahumma amin. Nggih niku wau kudune bareng wau pun dingendikake kalian Pak Jai wau nggih. Lah niku dadi paling ora nyuwun sewu sejatosipun ingkang nami mulangi putra niki mboten kok kewajibanipun Mbah Kabul Mustaqim panjenenganipun Mbak Kyai Nur Alim niku mboten. Jadi sing wajib marai ngaji aslinipun para tiyang sepahipun. Niki nitik saking dawuhipun Kanjeng Nabi haqqul walad 'alal walid salah satu asya. Kewajibane wong tuwa sing kudu dipenuhi dhateng putra niki wonten 3 perkawis. Sepindah ayyuhsinasmahu idza wulida. Nalika putra niki lahir wonten ngalam donya, tiyang sepah kewajiban maringi asma sing sae. Wa yu'allimahul kitaba idza aqala. Nalika samangkin putra niki sampun beranjak dewasa, beranjak ageng, sampun meh gadahi akal, niki kewajibanipun tiyang sepah inggih punika mulangi ngaji. Lho niki dadi sing wajib mulangi niki para tiyang
sepah. Ananging niki wis alhamdulillah wonten ketangi wonten TPQ Al Ikhlas sing dipandegani kalian panjenenganipun Simbah Kiai Kabul kalian panjenenganipun Bapak Kiai Nur Alim. Lah niki mangkane para tiyang sepah kedahipun paling ora menawi memang boten saged mulangi putra putrinipun kantun jenengan rawuh mriki terus do dipasrahake. Dinapake Bu? Pasrahake. Kira-kira nyuwun sewu jenengan sing do kagungan putra kepengin boten kagungan putra sing gadahi hasil ngelmu sing manfaat lan barokah dadi bocah solih lan solihah. Kepengin apa mboten? Kepengin nggih. Nek kepengin kula tak matur para wali-wali santri niki kira-kira putra putrine sing dilebetke teng TPQ Api Al Ikhlas niki wis dipasrahke kabeh napa dereng? Wong kula wau mireng wong gek urunan wae ana sing utang. Ngoten nika nggih. Lah niku njuk tanda tanya ana sing utange kira-kira konangan napa ora, njuk kuwi wis do dipasrahke napa dereng. Sampun sedaya nggih. Kok mendel mawon sampun pasrahke sedaya nggih. Iki kok ora kompak niki. Kaya-kaya ana sing durung niki nggih. Nek sing empun alhamdulillah sing dereng kula nyuwun estu dipun pasrahaken. Tujuanipun napa? Supados tanggung jawabe wong tuwa niki bener-bener saged dipun leksanakaken. Jadi tanggung jawab mulangi menawi saged diwulangi piyambak, menawi mboten saged nggih diwulangake. Terus ben gugur kewajibane le mulangake nggih dipasrahake. Kira-kira jenengan do tresna kalih putra napa mboten? Jenengan nek karo putra karo wedhus kira-kira tresna pundi? Enten mboten wedhus teng mriki? Sing ngingah wedhus enten mboten? Enten nggih. Putra kalih wedhus kira-kira aji lan ditresnani pundi nek miturut jenengan? Ka ana sing muni aji wedhuse ngoten nika nggih. Lho niku wau umpama jenengan niku kok badhe masrahke wedhus badhe mburuhke wedhus niku mbok menawa mestine ya mestine dipasrahake. Lek Kang yu nyong duwe wedhus gandeng nyong arak ngopeni dhewek ora iso kita pasrahke sampean kono diopeni iki gandeng wedhuse wedok engko nek metu anake pisan kono dilanyahake. Leres napa mboten? Nek wis metu sing kaping pindho engko gek diparo. Mriki nek masrahke wedhus ngoten niku napa mboten? Apa teko jenengan kagungan wedhus terus dilebokke nang kandange tanggane meneng mawon. Lha wong gek wedhus mawon dipasrahke mosok putra ajeng mboten. Nggih luwes-luwese jenengan sowan teng Pak Kiai Nur Alim, Pak Kiai niki kula sowan sepindah silaturahim kaping kalih niki kula duweni anak jane nek kon mulangi niku ya saged. Wong kula niku biyen ora ketung sedula pun nate ngaji. Neng dilalah nek kon mulangi niku jan ora kober. Enten boten sing ngoten niku? Ora kober mergo nyambut gawe golek nafkah. Enten nggih? Umpama malih enten sing kula niku nek kon mulangi jan iki ya saged wekdale. Wong pancen kula niku nganggur ting griya, anane ming bakul kethu, ketungkrak, ketungkruk. Kesel bakul kethu ganti bakul semangka, gelindang, gelinding. Neng kula niku nek kon marai ngaji jan boten teyeng. Wong biyen niku ora tau ngaji. Nah niki terus akhirnya dengan alasan sing ngaten punika terus kula pasrah panjenengan wis monggo pasrah bongkoan anak kula diwarahana ngaos. Ngoten nggih. Oh niki tak aturi prisa sing do durung dipasrahke mangkin enggal dipasrahno. Siap napa mboten? Kok mendel mawon siap napa mboten masrahke ngoten niku? Pun jenengan teko sowan mawon.
ora sah menika nggawa apa-apa insyaallah mbah kabul kalian Pak Nur Alim ikhlas wong gek TP kene mawon dijenengi Api Al Ikhlas nggih ning ya senajan jenenge ikhlas piantune ikhlas niki ya kudune sing rada pangerten sowan ya ora ketung sithik nggo krentril leres napa mboten siap napa mboten nek sowan nggo krentril-krentril lho niku estu niku cara jenengan nggo krentil-krentil arek niku nek krentil-krentil niku cilik nggih nek kira-kira rada gedhe juk jenenge napa aja saru-saru arek muni krentol-krentol ngoten nggih ya tegese nggawa sing cilik ya monggo sing gedhe langkung sae soale napa sing jenenge ngelmu niku masyaallah larange ora umum iki nek cara ngendikanipun Imam Abu Said Al-Khudri ngendikaaken man 'allama ibnahu aw ibnatahu lil muallim syai'an minal kitab a'tahu lil muallim waznu jabali min uhudin min dhahabin lho iki dadi paling ora nek kita para tiyang sepuh mulangake putra ting mriki panjenenganipun Mbah Kiai Kabul lan Pak Kiai Nur Alim wis sak mestine anak niki nalika sing diwarai Quran ora ketung ming sak huruf jadi diwarai ngaji terus niku nek paling ora setiap sak huruf niki kudune wong tuwa niki le ganti rugi niki wasnu jabalin min uhudin min dhahabin jadi wong tuwa paling ora setiap sak huruf ganti rugi padha karo niki nek Gunung Uhud niku penate prisa napa dereng niku semanggone ora teng mriki teng daerah adoh mriku nggih Gunung Uhud niku ana sing ngendikake sekitar 5 kilo nggih gedhure sementen niki ning sekitar 5 kilo niki adoh tenan nggih mbok menawa saka mriki dugi salaman niku mawon rupa mas-masan sing kudune diaturke marang wong sing marai ngaji niku gawe males setiap sak huruf lho niku saking ajine ngoten niku nggih mangkane wis nek teng mriki ora ketung menggo krentil insyaallah Mbah Kiai Kabul Mbah Kiai Nur Alim wis trima ngoten nggih tapi niki umpama mboten mawon jane nggih mboten napa-napa ming niki damel ngguguraken kewajibanipun para tiyang sepah paham nggih nah niki dadi makane pun monggo wong kita niki paling boten namung pengin berusaha nggadahi putra wayah sing sholih lan sholihah sing ben supaya dadi napa besok ning alam akhirat dadi ahli swargane Gusti Allah kabeh amin Allahumma amin napa malih ningali wonten ing zaman akhir ngeten menika Gusti Allah nggih sampun dawuh wonten Al-Qur'an tujuane wong-wong kondo ngaji niki jane ben napa ben kita niku ora patek gegawa melu-melu karo ubyak-ubyuke akhir zaman ben do slamet Gusti Allah dawuh wonten Al-Qur'an bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza tadaitum he wong-wong sing do iman niki sing didhawuhi sing iman kabeh nggih nek sing ora iman wong pancen nyun sewu Gusti Allah niki kalian makhlukipun estu leres-leres nyelenggarakaken jadi nek sing ora iman ya kono sak karepe arek dadi wong apik ya kono dadi wong ora apik ya kono tapi niki Gusti Allah anggenipun dawuhaken khusus dateng tiang-tiang ingkang iman he wong-wong sing iman alaikum ngreksa sira kabeh njaga awak ira kabeh sing kon jaga niki sinten sing arek dijaga anfusakum jadi paling boten awake kita niku dijaga ben supayane bisa slamet nang donyane slamet nang akhirate mergane napa dipun ngendikaken la yadurrukum idza tadaitum kita niki ora bakal
napa nggih bakal kepelu karo wong-wong sing do kesasar dalane nalika kita sedaya niki wis oleh pituduhe Gusti Allah. Dadi niki wis alhamdulillah cara kita dadi wong Islam kecilik diwarai ngaji, diwarai salat. Terus niki jenengan saniki pun dadi wong sepuh-sepuh, terus paling ora berusaha piye carane putra-putrine dadi bocah sing sholih ya sholihah. Leres nggih? Tapi paling boten kita sedaya kudune do kersa belajar berusaha nyelametke awak niki aja sampai mela-melu karo wong sing ora bener. Syukur bagi jenengan wis do duweni ilmu akhire terus kersa amar ma'ruf nahi mungkar. Lho niki dadi makane saking dawuh niki mawon nggih ngaten punika. Kita senajan karo Gusti Allah didhawuhi kon jaga ngreksa awake dhewe niki cara jaman riyin niku para sahabat nggih sampai matur kalian Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi punapa ingkang dipun kersakaken saking dawuhipun Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum. Kala wau Kanjeng Nabi le dawuh ya bener kaya ngono kuwi awake dhewe kon ngreksa tapi paling ora mangkin nek wis saged ya wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Dadi engko nek wis iso kita niku ora kitung sithik ya kon amar ma'ruf nahi mungkar. Lah niki mangkane kita urip ing zaman akhir niki paling ora kudune kon ngati-ati. Jenengan sedaya kira-kira kepengin dadi wong bahagia mboten? Pengen nggih? Pun jenengan nek kepengin dadi wong bahagia niku gampil. Paling ora ajar dadi wong sing zuhud. Dadi wong sing napa, Bu? Ngertos zuhud, Pak? Zuhud niki napa? Wes nek zuhud niku nek cara tingkatane Mbah Kiai niku angel. Zuhud niku sing paling enteng mawon nggih. Zuhud niku kan werni-werni. Nek cara sak derajat pangkate awake dhewe niki paling boten kita kersa belajar zuhud tapi zuhud sing paling ringan mawon. Iki dipun ngendikaken zuhud sing paling ringan paling boten niki wonten sekawan perkawis. Ingkang sepidah dipun ngendikaken as-siqatu billah, at-tabari 'anil khalqi, al-ikhlas fil ibadah, ihtimaludz zulmi. Lho niki dadi zuhud sing tingkatan paling rendah kangge awake kita niku paling boten niku. Siji as-siqatu billah. Pun kita niku pokoke percaya karo Gusti Allah. Niki do percaya kabeh napa mboten? Pun percaya kabeh sing nentoke wonten ngalam donya niki namung Gusti Allah. Kita para menungso bisane namung kondo berusaha, do ikhtiar, do ndedonga nyuwun marang Gusti. Hasile sing nentoke ya Gusti Allah. Leres nggih? Pun wis pokoke titenane nek cara jaman sakniki wong sing iso zuhud niku siji paling boten ya mangkin salate genep. Oh nek jaman akhir ngeten niki salate genep, sesuk niki meh poso Ramadane ya trep. Leres nggih? Cara sing wis do kewajiban zakat, zakate ya trep. Oh niku kepenak banget. Wis kita niku zuhud malih. Tinggen zuhud niki mangkin kita niki ora usah dhuwur-dhuwur. Dong-dong enten wah kula niku nek salat dereng saged khusyuk. Leres napa mboten? Niki kira-kira nek salat wis do iso khusyuk kabeh napa dereng? Ning ijeh do salat nggih. Alhamdulillah. Pun niku makane cara kita bahas masalah zuhud sing paling rendah mawon. Pun kita niku sing penting percaya karo Gusti Allah. Gusti Allah niku enten pangerane awake dhewe. Terus kita niku karo Gusti Allah diwajibke sedina sewengi kon nglakoni salat 5 wektu sing penting dilakoni. Wis khusuk ora khusuk niki urusane Gusti Allah. Paham nggih? Paling ora niku khusuk nek di enten khusuk niku sing bangsa zahir, ana khusuk sing bangsa batin. Wis nek sing bangsa zahir ya paling ora kita khusuk netepi syarat rukune mawon. Wis sesuci, nutupi ngurat niki termasuk sing zahir. Nek sing batin niki urusane Gusti Allah. Pun kula yakin sementen niki nek muni salat kon khusuk
dereng enten sing saged. Mbok menawa sak rekangat mawon dereng enten sing saged. Wong gek kula piyambak niki lho. Kula piyambak niki iso khusuk paling nek pas takbiratul ihram. Mergo arek nglebokke niat. Jadi pas Allahu Akbar, ngeten niki insyaallah iso khusuk. Dadi lesane muni Allahu Akbar, atine niat ingsun salat. Ning mangke nek wis bar ngeten iki ya bubar tenan ting jredul. Ngoten niki nggih. Wis niku wah iki arek golek madang apa, arek ngopo wis mlebu kabeh niku. Niku insyaallah sami tasian nggih. Nah niki mangkane pun kita niku mboten usah bahas masalah khusuk, sing penting ijeh gelem do nglakoni. Wis percaya karo Gusti Allah, ditampa ya kono ora ya kono urusane Gusti. Tugase kita namung athiqah billah, percaya karo Gusti Allah. Wis niki sing nomor setunggal. Nomor kalih ad-dabari anil khalqi. Kita nek kepengin bahagia selamat dunya akhirate, paling ora belajar mandiri. Ojo bergantung karo wong liya. Pun niki dalam segi napa kemawon. Dalam segi usaha niki usaha khususnya nggen masalah ngibadah, wong ibadah niki mangkin hasilnya ya ora dipek dhewe. Leres nggih, cara jenengan niki ngajekke putra niki mangkin sing arek methik hasilnya ya panjenengan sedaya. Leres nggih. Nah niki termasuk kita niku aja melu karo omonge wong liya, tapi kersa belajar mandiri, gadahi keyakinan. Paham nggih? Jadi kados wau Pak Jai nggih ngendikaaken, dadi aja meng kena bujuk rayune wong. Wah iki saiki aja do ngajekke ngen api Al-Ikhlas ketangi wis mondok nang kono wae. Ha terus akhirnya jenengan do goyah niku ampun. Ngoten nggih. Pun tapi paling boten kangge kita para tiyang sepah sing paling penting pripun carane kita niki sak mangkin gadahi penerus sing bener-bener lare-lare sing solih lan solihah, sing do gadahi ilmu saged mbejakaken para tiyang sepahipun miwit wonten ngalam donya ngantos ngalam akhiratipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kita hormati, sing nomor 3 zuhud. Jadi niki zuhud sing paling ringan niku nggih, percaya karo Gusti Allah, terus belajar mandiri. Sing nomor 3 nipun ikhlas fil ibadah. Kita nek ngibadah diajarono sing ikhlas. Kira-kira pun do ikhlas napa dereng nek mriki? Pun ikhlas nggih. Alhamdulillah. Mergone niki kita sampun mlebet wonten ing zaman akhir. Niki estu dawuhipun Kanjeng Nabi. Nalika kita niku sampun mlebet wonten ing zaman akhir, kita kedah nglaksanakaken perkawis-perkawis ingkang sampun kita aturaken kala wau. Titenane zaman akhir sing wis arak nyusahake para menungso. Niki cara Kanjeng Nabi ngendikane idza ra'aita syuhan mudha'an wa dunyan muttaba'an wa hawan muttaba'an terus wa dunyan mu'tharatan, niki terus kita kudune kondo ngati-hati. Jadi tondo tengeri akhir zaman sing kita kedah paling ngati-hati niku nalika pun dumugi titi mongso wonten mongso sing jenenge suhan mudha'an. Okeh wong do pelit, okeh wong do seret, okeh wong do bakhil. Kira-kira niki nek sing do rawuh niki wis do dadi wong loman apa ijeh do cetil-cetil? Sedengan niki sedengan, sing niki wis do dadi wong loman-loman kabeh apa ijeh cetil-cetil? Pun do loman nggih. Alhamdulillah. Ning yo jauh sing meneng niki nggih. Dadi mangkane pun niki kita semangat. Pun niki kula ora menara promosi. Niki nyuwun sewu. Pun boten napa-napa niku ming angin nggih. TP kini ting mriki pundi to kene? Mriko nika. Pun sae nggih. Alhamdulillah wis niki berarti paling ora nek TP kini wis apik, daleme wis apik niki ketok nek sanak sedulure wis doloman
Pun doloman kabeh napa dereng? Lho niki jane pun ke zaman biyen. Kita belajar malih ke zaman riyen, aja dadi wong sing pelit. Dadi wong sing loman-loman. Nek zaman riyen zamane Kanjeng Nabi niki pun nate ndhawuhaken. Kanjeng Nabi niki nalika pas zamane Kanjeng Nabi nalika wonten acara napa kemawon para sahabat niki masyaallah nek sing jenenge arak sedekah niku letaren-taren niku raming saka ngisor ning saka dhuwur. Lho bahkan nek cara sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar niki nek arak sedekah niku le nawar karo Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar nggih. Sayyidina Umar niki pun nate arak sedekah niki pas nalika karo Kanjeng Nabi didhawuhi kondo sedekah. Sayyidina Umar niki le sedekah niku nawar saking inggil. Nggih Kanjeng Nabi kula siap, kula badhe sedekah sedaya bondo kula. Wes niku nek Sayyidina Umar ngoten niku. Terus akhiripun Kanjeng Nabi ojo kabeh. Pun sepalih Kanjeng Nabi ojo awakmu kuwi duwe keluarga. Pun nek mboten angsal separuh nggih paling ora sepertelon ya nek sepertelon ora apa-apa. Lho niku dadi tawar menaware wong riyen niku nek sedekah saka dhuwur. Cobi nek jaman saniki umpama teng dusune jenengan ana pengumuman kagem sedaya warga masyarakat niki insyaallah mulai tahun ngajeng badhe ngrehab TPQ Api Al Ikhlas. Sinten mawon sing badhe nderek-nderek ngamal. Ayo kira-kira terus do ngacung. Wis kula siap. Kula tak nanggung kabeh. Enten napa mboten? Wis mesti mboten enten. Dong malih nek ngacung wis kula siap tak melu urun. Urun mawon paling mesti saka ngisor. Arek urun pira sampean? 50.000. Leres nggih. Wah sampean wong sugih kok 50.000? Ya 100.000. Wah 100.000 ya urung luwes, ya 1 juta niku paling pol semonten niku. Leres nggih. Niku biasane nek tinggen piyambak niku tawar menaware mulai ngandhap ning nek jamane sahabat iki tawar menaware saking nginggil. Lah niki makane pun paling boten kita niki nek wis tinggen jaman sing akhir ngeten punika wis akeh sing jenenge bakhil do diugemi. Lah niki kudune ngati-yati. Paham nggih? Niki nggih estu bener-bener terbukti tenan. Zamane wis model termasuk zaman akhir, buktine nggih niku wis akeh wong bakhil do diugemi. Lah niki makane kita ben ora termasuk kali golongan tiyang kula wau, kita belajar dadi wong sing loman. Ngoten nggih. Tapi nggih niku wau lomane tergantung derajat pangkate kita piyambak-piyambak. Paham nggih? Oh niku ditenane niku zaman akhir siji wong bakhil ning do diugemi. Nomor kalihipun inggih punika dipun ngendikaaken napa jenenge wau wedunyan muksaratan. Dunya niki wis do dipilih daripada ngalam akhirat. Wis dadi dunya niku pun isine werna-werna. Nek ngalam akhirat intine kan yo nglakoni kewajiban, ngamal kesaenan. Niki pun kathah sanget sing do milih dunyane daripada akhirate. Ngoten nggih. Terus yang terakhir niki wis dipun ngendikaaken nalika wong-wong niki sing do duweni pemikiran-pemikiran niki wis do rumangsa pinter. Zaman akhir ngaten niki akeh napa mboten wong rumangsa pinter? Wong pinter rumangsa keminter, dong-dong sing ora pinter mawon ya do keminter. Niku pun kathah banget. Niku akhir zaman. Pun cobi jenengan emot-emot malih cara alitane panjenengan sedaya. Niki insyaallah cilikane jenengan niki wis do manut kabeh karo sesepuh. Leres nggih. Cara ulama-ulama niki dawuh ki ngeten, inggih wis teko do manut kabeh. Nek zaman sakniki kan mboten. Mergo wis akeh wong pinter sing rumangsa do keminter. Lah niki mangkane kudune kita ngati-yati. Ngoten nggih. Niki makane mau paling penting wis kita nek kepengin bahagia selamat dunia akhirate kita belajar zuhud sing siji pokoknya percaya karo Gusti Allah, ora patek ngandelke wong liya. Nomor telune belajar sing ikhlas anggen kita ngibadah ngamal kesaenan.
Sing nomor sekawanipun dipun ngendikaken ihtimalul zulmi. Nek disalahi wong liya kita belajar gelem paring pangapura. Gampang napa angel niku? Pun nate dereng jenengan disalahi karo tanggane? Pun disalahi kabeh nggih. Kira-kira jenengan gek pas disalahi tanggane nesu napa ming guyang-guyu? Nesu kabeh. Alhamdulillah. Lho niki jedho dene sunan kabeh nggih. Alhamdulillah. Berarti bener-bener wong iman marang Gusti. Lho nesu niku apik napa mboten to? Nesunan niku sae napa mboten, Bu? Sae. Lho niku Kanjeng Nabi ndawuhaken al mukminu sari'ul ghadab. Termasuk tondo tengere wong iman niku cepet nesunan. Alhamdulillah. Berarti sing jecok nesunan niku wis disyukuri mawon, alhamdulillah. Tapi Kanjeng Nabi ndawuhke mboten namung niku kemawon. Al mukminu sari'ul ghadab, tapi sari'ur ridha. Cepet nesunane, cepet le paring pangapura. Lah niki nek kaya awake dhewe ngeten niki wis oleh sing cepet nesunane niku wis alhamdulillah. Sing rada sulaya niki nek kon paring pangapura niki dong-dong rada angel. Nah, paham nggih? Nah, niki mangkane kita belajar malih ben supaya kita mangkin bisa didadekke wong sing bejo selamat bahagia dunya akhirate. Niki kita belajar gelem paring pangapura. Nggih ora ketung ya rada dipeksa sithik ngoten lah. Jane nyuwun sewu, cara kita niku ora patek gelem paring pangapura niku sing ajak-ajak ora gelem ngapura niku sinten? Hawa nafsu napa hati nurani? Hawa nafsu. Lah niki mangkane hawa nafsu niku masyaallah eleke ora karuan. Mangkane jenengan nek umpama kok ana sing gurung gelem paring pangapura niki kala-kala mangkin jenengan hawa nafsune niki ya dikandhanono. Pun nate dereng ngandani hawa nafsu. Oh niki nek bengi-bengi ngoten nika nggih jenengan wudu ra ketung salat sunat rong rakaat terus ndedonga negen Gusti Allah bari jenengan nek pas nesu nika. Pas nesu dijaluki ngapura urung gelem paring pangapura. Lah niki terus jenengan eling-eling terus nafsu niki mangkin kala-kala dikandhani. Yo le ngandani niku yo jenengan yo karo diomongi tenan su ngoten niku nggih. Ya wong pancen hawa nafsu nggih. Su jane iki awakmu kuwi gaweane saka apa kok atos temen kon ngapura wae ora gelem ngapura. Ngoten nggih. Lha niku kala-kala diseneni ngoten niku terus dibalikke malih. Wong gek Gusti Allah mawon sing maha kuwasa niki nek dijaluki ngapura gelem paring pangapura awake dhewe aku kok durung gelem paring pangapura. Ngoten nggih. Lah niku mulai alon-alon saka sithik niku mangkin diajari paling ora ben bisa slamet donya tekan akhirate belajar gelem paring pangapura. Paham nggih? Oh niku dadi wonten ing zaman akhir ngeten niki termasuk kita gawe pengati-atine awake kita dhewe. Monggo sareng-sareng kita belajar zuhud sing paling ringan nggih punika siji percaya marang Gusti Allah, belajar mandiri, belajar ikhlas anggen kita ngibadah, belajar gelem paring pangapura marang salahe wong liya. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kita hormati, boten prayogi menawi kawula matur panjang lebar, mbok menawi namung mekaten lan semanten ingkang paling bagen sagedipun estu kawula namung dherekaken donga mugi-mugi estu TPQ api al ikhlas punika tambah ngrembaka lare-lare ingkang ngaos wonten ing menika panggenan leres-leres saged ngasilaken ngilmu ingkang mangpangat lan barokah lan mugi-mugi panjenenganipun simbah Kyai Kabul Mustaqim, panjenenganipun Bapak Kyai Nur Alim dalah sedaya keluargi dipun paringana tambah panjang yuswane, diparingi tambah kesabarane, paringana tambah jembar rezekine sehingga saged ndidik putra putri panjenengan sedaya sehingga dados lare ingkang sholih lan sholihah sehingga saged nguntungaken dhateng para tiyang sepahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Kita pungkasi ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.